Rame-rame suarane wong maju perang sapa bodoh sapa pinter. Sing maju tatu dadane, sing mundur tatu gigire. Putune kasda sing ditembangi, putune kasda sing hormati. Sesampune dormati maturaken matur kesuwun, maturaken matur kesuwun. Sareng Mas Yanto putra geding wong lelea dewek, Mas Yanto putra wong lelea emalan sayang. Mama bumi lelea gede sing hormati mama bumi lelea, mama bumi matur kesuwun. Sareng Mas Yanto putra geding wong lelea dhewe sesampune hormati maturaken kesuwun. Mas Yanto wong lelea emalan sayang. Mas Yanto putra wong lelea, Mas Yanto putra wong lelea dhewe kang ditembangi. Sareng papai rapai kedik mama bumi lelea sing ditembangi. Sareng Mas Udin nok ibu teh kedik sing losari berbas dhewe. Nuk adi sing jambak sareng putune kasdae gede. Mamai rapa mama bumi lelea dewe. Sareng mamai ugi gede mamai tio wong langut eman. Mimi sari mimi rasti megede ka amajid wong pegagan kepetakan. Mimi lemayan wong boda segedik, mamai warno wong balun tas. Jangkrik damisun melangkutkan ditinggal kari, mamai warno wong balun tas. Sun malang ditinggal kari. Mamai tio mamai ugi keding wong langut dewek. Sereng wong losari brebes nok iput Mas Udine keding. Mas Udin sing ditembangi Mas Udin sareng nok iput wong losari brebes. Sareng Yanto putra keding wong lelea emalan sayang. Yanto putra wong lelea dilali bisa lali dilalipur kedik, dilalipur bikelipur nambah lawas. Yanto putra nambah kelingan maturaken matur kesuwun. Yanto putra wong lelea sesampune dihormati. Sareng Mas Udine kedik nok ipute kedik wong losari brebes. Mas Udin nok iput wong losari brebes dhewe nok iput eman sayang. Memeleman wong bodas amajid keding aja lali. Sareng meme sari gede meme rasti ya megede. Mama warna wong meluntas keding aja lali selawase sesepuh lelea kedik. Mamaku Raidi emalan sayang. Mamaku Raidi tuan rumah sareng ibuku lele kedik. Ibuku lele wong sing maling denok
nok demplon dewek sing paling sayang sarang mama rapai keding mama bumi lele ya mama ugi wong langut keding mama tio Mas Udin nok iput wong Losari Brebes dewe Mama Juna Papa Juna Mama Juna sing ditembangi Mama Juna sing hormati Mama Juna dewe reme pakem bisa jadi double maning ya surate numpuk maning nggih saking Mas Udin nok iput sedulur sing Losari Brebes jauh keneh nyuwun lagune Kembange Rindu Mas Udin rindu bae karo yu iput ya soale kerjanya ku adoh-adohan niku LDR-an sambung malih niki saking Mas Yanto Putra nyuwun lagone bisikan cinta waduh cinta berbisik-bisik sambung malih saking Mimi Leman wong Bodasku nyuwun lagu ugal-ugalan maka diputar lagu deh dudu saking kula rebut tapi senyatane ora bisa kelakon Mas Yanto Putra umpama cinta bisa dicegah perasaan ora beda pirang mungkin wis terlalu
pedas alasane diajak batur melengkap begat bisa santenan entok talang sing pucuk deles abang dengan tema bokat wis teka kudu meleman wong bedas balenani angger kaya tinggi tetep bae gawe bisa dibati lara hati pengen besi bunuh diri priwen keturunan kang ditinggalkan di meleman wong bedas Aku wong masjid. bagus bulan bintang bokat wis teka kudina angger kaya sendiri mamaku bagus tetep baik gawe bisa ninggati. Wah, Dik, adik, udah ngapa kagak? Akeh sing dari korban di. Ayo, perangnya dilanjut maning, perangnya ampiak aura-auran, dikroyok, dicandak setiaki mau.
Wah, sana. Latara wajah balece dipura akeh sing sirna mati perlaya Setyaki anak kang bantu sapa iki ana sing dhuwur ana sing jero buwe ayo adep pada aku mati Dirgayuda tak rembasa ke barat. Ladara patiku Dirgayuda mati walah ndase pecah muncrat polone muncrat gede selaka gunane apa-apa keparat. Yen wani karo sabine kudu wani karo bandenge keparat, ayo maju.
Apa iki? Wonge ireng. Kaya tajem surut sojane. Aku Satria Pinggandani Raden Gatotkaca. Ledalah. Gatotkaca. Ya, aku wis ngenal. Iki terkenal ya. Wong endi bae pasti kenal karo wayang Gatotkaca. Irenge pada kayak penggambang. Rasaknya ke barat. Wah! Wah! Lumayan. Aku durung kalah. Ayo maju maning. Ladenana ulah ridani sun. Keparat Gatotkaca. Wah! Ora tangi-tangi gua bureng. Arane perang apa kan makan? Perang enjot-enjot. Ayo lanjut mari. Sirnane Sang Prabu Parwaspati iki ning tangane Sang Antarja. Parwaspati gugur sirna dicokot Wisa Antarja punika. Wah! Cirebon. Baca ketitik wong alasi wong ala pasti ketara sapa nandur pasti ngunduh sapa dua pasti nganggo
gawe lantaran pasti bakal kewalasan. Tunggang jatining besar yang nyandang asing model apa nyandang asing model apa ketenger bae mangsa wurunga ketenger mangsa wurunga sing duwe jondol abang mamaku bagus sing ditembangi sing duwe jondol abang mamaku bagus sing hormati mamaku bagus sing duwe jondol abang dewe delali-lali beli bisa lali dilalipur kedik dilalipur beli kelipur nambalawas dadi kelingan disebut nih sapu balik yen wong males mangsa duwe duita duwe rabigan mangsa payuagan mangsa lawasagan mangsa sugia sambat ning sing duwe jondol abang mamaku bagus sing hormati mamaku bagus sing duwe jondol abang matur kesuwun sesampune dihormati mamaku bagus sing duwe jondol abang dewe mamai ugi anu sareng mama tioy keding mama bumi lelea mama rapa sampun lali sareng mama kurai dia keding sing duwe jondol merah bapakku bagus matur kesuwun sesampune dihormati sing duwe taman jambone keding bapak onggok sing duwe jambon matur kesuwun sesampune dihormati coyor panon pangelodan mamai warno sing weluntas centik alis pangalitan pangaruh budak kembangan mamai warno sing weluntas eta budak kembangan mamai warno ari Sunda nadei jauh dibentur kok saur
anggang dikentraku cinta Mamai Warno Mamai Warno Mamai Warno wong meluntas Mamai Warno Papai Warno maturaken matur kesuwun Mamai Warno wong meluntas disambung Bang Bung Hide Bang Bung Hide Kasuka gali situ pinuh balong bebendan serba benda munggah di saliraju awite pangajul buah lantaran ti kitu diri abdi gerak-geraknya sindwe jondol abang bapak dede Kang Yanto Putra mamaku bagus mamai ugi gampang dipegot kring ya wis kong ada tebe ke Cirebon pegot bakal wis pegot ya wis tugel del gong apa kring undang-undang bae kayak wong larak sirah warwa dewek ora ki dinakien nggih alhamdulillah ya gong ya bisa ditimbali ning masyarakat desa Lelea gong sing lagi ngawontenaken acara adat desa sedekah bumi gong nah iung madurung weruh apa iku artine sedekah bumi kuking sirama bocah lembut sih ya bocah cilik akeh bling artine ramatung inyong mah bagian cilik-cilik gak tua aslinya mah pada kayak pembabok nangkayan bagian katone cilik ke padahal mah wis tua kun iya wis ana wulune ya wis rapi kok ya kabeh gawer wis ngerti bakal sirang aku wong Dermayu utawa wong Cirebon ku pasti ngerti tegese sedekah bumi ku apa
Ya iung mah pengen weruh bae ah. Pengen dibedaraken ning cungkring, dak cungkring mah wong ku ngertian. Baka sedekah bumi wis aja gubrek bae siraheku ya. Sing akur karo batur ku. Aja tukaran, aja baperan. Da priwe bae keserombongan ku manjinge ku sedulur nang. Keluarga bagian dulur sejen bapak misa mbok lah. Manjinge dulur seniman. Ya iya. Pokoknya bahwa kita ngerasa jadi seniman gue ya karo batur seniman gue kudu akur, kudu meduluran. Ya iya ada priwe baik ganing dunia seni mah pasti bantu binantuan. Bakal kita lagi butuh apa-apa kok. Ya rong ya, aja mengkotnya ya rong. Kongko gak bakal butuh mau kok gak digawa maning rong. Harus pecat maya pecat. Da priwe bae gawis duluran sing bengen kenal sing bengen. Baka pengen weruh tegese sedekah bumiku minangka wujud syukure masyarakat desa Lelea kabeh. Muji syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuasa kang wis nyiptakaken bumi saisine. Tetep bae mujaya maning Gusti akarya jagat. Aja kesasar ya. Aja kayak penggambang nyembah kuning wit-witan bocahku. Baka anak wit waringin sing gede langsung gawa menyan. Langsung disembah. Bari luru nomor jeung ngobongnya. Apanya apa mau? Pokoknya gong-wong kene ki pokoknya meragam carem. Ibarate acara adat kang wis melekat ning masyarakat kabeh. Ya iya kring dak. Wong kene mengerti ning tradisiku. Aja sampai ki kesenian tradisi utawa acara adat budaya ki sampai ilang ya aja sampai. Kudu tetep diuri-uri, kudu tetep dilestarikaken. Da priwe bagi kita wong seniman ku ya uripe gara-gara ana acara adat. Da kita ki menggawene wong seni mah antarane ning latar bala desa karo ning kubur-kuburan. Kadang ya baka ning pinggir laut ya sering baka nadranan kono. Ya iya pokoknya mah baka budayane jalan ku ya kesenian mah ya subur makmur. Jalan kabeh. Terserah nanggape mah arep sandiwara, arep wayang, arep sintren, arep berokan. Bila perlu main nanggap kabeh supaya rame. Bareng lestarikaken kesenian tradisi. Apa maning ki wayang ki minangka kesenian adiluhung. Kang wis diakui ning dunia, dudu dunia akhirat dudu. Ning UNESCO. Dadi masterpiece warisan dunia. Mulane ana hari wayang. Ya gini bulan kian ki, lagi tanggal 7 kayak. Wis diperingati. Iya bener. Ya wis hiburan bae dikit hiburan. Ki, gong. Ana surat maningku. Pokoknya ning kene mah berbel bae surate. Untungnya lakone galur bisa diatur. Bakal ke suratku ya enak ngature. Arep lampahan dipendekakannya bisa, didawakakannya bisa. Anak panyunan lagu sing duwe jondol merah. Bapake Dedek nyuwun lagune karena demen ya sambung malih sing Ianto Putra nyuwun lague pengen dikawin. Barang penggambang mah pengen mindo, pengen nambah, pengen uruk. Oh, diputar lagu nek.
disewati bener disalahi sayang apa wis beli demen urip serba salah lanjut nambah lara demen kalah karo demen tiwa sabar sentet tutuk kena karena sang rasa daman sirah rela bagi mati ini digawe lara rela najanan wis pura-pura senyum padahal hati sun hancur karena rasa sungguh bisa lan sirah pasrah urip serba salah lanjut nambah lara demen kalah karo demen meleman tiwa sabar suntet tutuk kana meleman karena sun rasa daman sirah rela bagi mati ini digawe lara rela najanan wis pura-pura senyum padahal hati sun hancur karena rasa sungguh bisa lan sirah pasrah meleman aduh kakang wis rong taun lawase kita hubungan meleman apa mungkin bisa urip bebarengan akeh rintane akeh halangane alasan duwe anak lan rapi wayuan kakang diwani
terlanjur segane kamu isin kula pengen dikawin. Oh, Gong. Lah gue pengen dikawin ya, Gong. Sira pengen kawin li, Gong.